termasuk ingkang kepingin arep-arep dadi umat Kanjeng Nabi niku Nabiullah Isa alaihi salam. Akhire Nabi Isa alaihi salam niki nggih termasuk umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk sahabate. Nggih. Napa sahabate Nabi niki wong sing tau petuk Kanjeng Nabi dalam keadaan beriman kalian Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi masih hidup. Nah, Nabi Isa alaihi salam niku nate kepanggih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nalikane Kanjeng Nabi mi'raj. Nalikane mi'raj Kanjeng Nabi kepanggih kali Nabi Isa alaihi salam. Wonten alam malakut. Lah Nabi Isa waktu niku tasih sugeng panggih kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasih sugeng. Nabi Isa percaya dateng Kanjeng Nabi ku jenenge tau kumpul ambek Kanjeng Nabi dalam keadaan beriman ketika Kanjeng Nabi masih hidup. Para bapak, para ibu, dipun hikayataken Nabi Isa alaihi salam nalikane lelono siyahah lelono ku Nabi Isa niku ningali gunung sing dhuwur. Akhire Nabi Isa pengin mendaki gunung niku. Ternyata di puncak gunung niku enten watu gwedhe. Watu niku luweh putih katimbang pewan, katimbang air susu. Watu kok putih ngene. Saking Nabi Isa niku takjub nggih. Heran, gumun. Nabi Isa kutus melampah nggih ning kiwa tengene watu. Gumun apike watu kok kaya ngene. Akhire Gusti Allah paring wahyu. Wahai Isa, apa sliramu demen tak beri penjelasan barang sing luweh gumunaken katimbang sing mbok sawang iki. Nabi Isa ndelok watu putih bening. Niku mun gumun isih ditari Gusti Allah, apa sliramu demen nek tak wae penjelasan ana barang sing luweh gumunake maneh katimbang waktu sing mbok saman. Nabi Isa niku matur, na'am ya Rabbi, nggih dengan tedahaken. Bal Nabi Isa dawuh nggih, watu niku pecah. Watu niku pecah. Bareng watu niku pecah, ternyata teng jurune watu niku enten tiyang sepuh. Nang jurune watu. Piyambake ndamel jubah bulu. Tangane nyepengi tongkat warnanya hijau. Tongkat warnaku hijau. Ya, peyor. Wonten ngajengipun tiang sepuh niku enten batang anggur.
Iku enten wohe anggur. Tiang sepuh niku ngadeg nggih salat. Di saged gesang ning jurune watu nganggo jubah bulu nyekeli tongkat hijau tengarepe niku enten anggur. Piyambake sembahyang ning jurune watu. Nabi Isa niki merasa heran, gumun, kok ono makhluk sing kaya ngene. Terus Nabi Isa niku takon, wahai Syekh kurang tua, apa yang saya lihat ini? Apa yang aku lihat ini? Yang sepuh niku terus matur, ini adalah rizkiku setiap hari. Tim bendino rizkine wong don niku nggih buah anggur teng jurune watu. Geniku nuduna sembarang sing urip niki Allah sing nanggung rizkine. Mulane rezeki ora sah bingung. Yeah. Bingungo ya apa carane awake dhewe iso dadi wong takwa. Mengko nek takwa, yeah, sembarang dicukupi mbek Gusti Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Sapa sing takwa Allah diberi jalan keluar setiap kesulitan, diberi rezeki dari arah yang tidak terduga. Dadi nek kula jenengane ku bingungo piye supaya dadi wong sing takwa. Aja bingung panganan, nggih. Panganku mau ditanggung oleh Gusti Allah, asal tandang enek. Gusti Allah ku gawe syarat kalan binatang. Binatangku manggon tetep gak tau ngalih-ngalih. Binatangku tetep gak tau ngalih-ngalih. Nek wis wayahe mangan, panganan teko dhewe. Panganan teko dhewe. Tapi gak enten anjurane binatang niku takwa odok takwa niku adung manggoning pojok ya pojok kono gak tumolah ngalih dilalah nek wis wae mangan ana jangkrik teko dimpro. Dilalah wae mangan ana kupu teko dimplok. Soale takwa. Takwa. Niki Allah memberi contoh. Wa indalakum fil an'amila ibrah. Sak temene kanggo sira kabeh iku ana ibrah. Ana tuladan pada binatang-binatang. Itu ibrah tuladan. Ketekek iki manggon kono wae. Wis wayahe mangan ya ana jangkrik teko, ana kupu teko. Nggih. Cecak niku para bapak, cecak niku tangane nemplek tembok, panganane mabur. Niku nek sampean akal, cecak iki mati garing. Mati ngurat. Polahe apa? Gak iso mabur, panganane mabur. Nemplek ning tembok. Nggih mboten? Nek wis wayahe mangan yo ning kono kok ana nyamuk diparani ceplok. Ning kono-kono kupu diparani ceplok. Masya Allah. Tangane pangan nemplek tembok sing mabur kok moro. Ki artine wa ma min dabatin fil ardi
illa 'alallah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha kullun fi kitabim mubin. Ya usaha tapi aja sampai nglalekno sembahyang, aja sampai nglalekno zikrullah, aja sampai nglalekno ibadah. Mergo golek rezeki iku sing penting siji halal. Nomor loro penggaweane ora ndadekno tledore ibadah. Nomor telu aja sampai isin golek rezeki yang haram. Aja sampai isin. Ya mbuh, sumber ekonomi apa saja ora perlu isin. Nah, para bapak, niki ning jerone watu ambek Gusti Allah diparingi gesang, nggih. Ning ngarepe enten anggur. Nah, jawabane apa yang aku lihat, nggih, saking pertanyaane isane iki, jawabane ini adalah rizkiku setiap hari. Nabi Isa takon, mulai kapan sampean ibadah ning jurune watu? Mulai kapan? Dijawab kali wong tuwa niki wis 400 taun. Ning jurune watu ku 400 taun. Mula bapak ngajeng Nabi Isa matur dhateng Gusti Allah. Ilahi, wahai Tuhanku, wasayyidi, wahai Gustiku, kulo menduga dengan boten damel makhluk sing luwih utama katimbang niki. Boten damel makhluk sing luwih utama katimbang niki. Artine pendapate Nabi Isa, wong tuwek sing ibadah jurunge watu iku makhluk yang paling utama. Lajeng Gusti Allah paring wahyu dhateng Nabi Isa. Isa, ana makhlukku sing luwih utama katimbang wong iki. Sinten Gusti? Yaiku wong saka umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing menangi wulan Sya'ban. Sing menangi wulan Sya'ban. Banjur gelem salat ning wengine wulan Sya'ban. Para bapak niku wau jamaah ben padha salat niku wau. Mulai bakdo maghrib, bakdiatal maghrib, wiridan, bakdiatal maghrib, kobratal isa, bakdal isa, sholat awabin, ini jenenge wis sholat sak jerune 15 Sya'ban. Jeng pengen sing mau dereng-derek untuk bengi salat dhewe, untuk bengi salat dhewe. Dawe Gusti Allah, wong saka umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing menangi bulan Sya'ban banjur gelem salat ning separone bulan Sya'ban, yakni nisfi Sya'ban, berarti tanggal 15. Iku luwih utama Isa mungguwe aku katimbang ibadhe wong tuwek ning jurune watu suwene 400 taun. Nggih, kantun gelem kalih mboten mengke dalu niku. Nggih. Iku kok mengke dalu sampean gelem salat, nggih. Teng Lailatul Nisfi Sya'ban. Salate sing khusuk, sujute sing panjang. Iku luwih bagus katimbang ibadahe tiyang teng zaman Nabi Isa alaihi salam ning jurune watu suwene 400 taun.
Nabi Isa niku terus matur, ya laitani kuntu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mindah yoh bungahku seumpamane aku biyen ditakdir Gusti Allah dadi umat Muhammad. Nggih. Bapak niki sebab Gusti Allah dawuh kaya ngoten. Ibadah 400 tahun ning jurune watu nggih. Mendino diparingi rezeki anggur ora tek nandur gak tek golek nggih. Iki ternyata isih apik umat kanjeng Nabi ten nisfi lailati nisfi saban sing gelem nglakoni salat. Bapak niki sekedhik cerita niku wae. Sing ndangaken fadilahe nggih nisfi saban. Sing dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing ndangaken tentang nisfi saban. Nuku nggih kata dawuh-dawuh Nabi.